Kula Kinarjusi Medalaksono saking Mojopat Project badhe ngaturaken geguritan kanthi irah-irahan Malioboro tansah ngangeni déning J.E. Siswa Pangarso. Malioboro tambah macak, katon endah neng semake. Padange sorot lampu mesem nyunggata tamu. Sinaput kembang rerenggan tansaya asrih. Sumilire angin wengi midhet mbabar katentreman. Swaraning gamelan saka panggung budaya gandeng cerita lawas lan jaman anyar. Ing sela-selaning wong kang padha lumaku aris ngronce tembang katresnan Jogja kang ngresepke ati. Wisatawan manca datan keri mecaki dalan ngresepi guret lan Mojopat. Sinawung gojeke amung dagang kepayon gedhen, surak guyune bocah-bocah cilik kebak kabungahan, lan swarane maneka warna tetabuhan ing panggung cekli. Katon wimbuh regenging swasana. Malioboro papan endah ngumbar rasa. Papan kan gembol sewu crita ing pulunging ati. Tansah ngangeni tan boseni neng semake. Ceritamu tansah pinatri. Jogjaku, Malioboro jalari aku kudu bali.